wong Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi lak tata gelare. Neng batin bapak ki dewa. Ah, dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono. Wilange ngel. Kowe tak kandhani ya, bapak iki isih jaman enom ki jenenge Sanghyang Pespa. Sapa jenengane? Sapa, Truk? Sanghyang Iswanti. Sanghyang Iswanti. Oh, ngawur. Kuwi guru SMKI. Sanghyang Ismaya. Sanghyang Ismaya. Nah, Sanghyang Ismaya ki tunggale 3. Nomor 1 Sanghyang Tejamaya ya toga kae. Nomor 2 Sanghyang Ismaya. Terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Ala-ala bapak ki dewa ngene iki dewa iki. Kakangne Bathara Guru tak kandhani. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kae siapa? Kae omku kae sian kae. Dadi aku nek dolan ki ora trima ning kraton-kraton, ora trima ning kraton. Ning kayangan, ning nggone si Ora ding aku ora tau dolan rono. Rek piknik barang ki ning kayangan padahal ora meng kaya kowe kuwi. Durna ki apa? Durna ki apa? Durna ki sapa? Durna ki jaman enom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe iki bagus ning merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Ya apa ora? Klebu Sengkuni kuwi ya bagus. Ning merga saka unine, merga nek muni elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mula ya tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepelekke bapak kowe iki. Melarat mung batur gedibal 17 Bagong sing ora trima. Aku ki sayang je karo bapak ki. Masuk angin tak keroki nggo pacul. Piye? Ben langsung gede-gede, ora trima nggo koin. Tak keroki yo nggo pacul, nggo sekop. Langsung gede-gede. Bapak dijegoki kirik we, kirike tak cekel tak masak. Bapak disruduk babi we tak priksake. Ora mungkin nek tak tulungi. Babine tak masak ya kan. Babine sing tak priksake nek iki ora. Bagong iya elek kok kuwi. Jane arep nesu ra, Gong? Ya nesu sik, Dlit. Tak nesu. Sabar. Mula nek kowe ngelek-elek karo bapak. Nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumban ning Karang Kadempel arep tok obong. Arep tok obong Bagong sing arep belani Bagong. Ayo, munia kowe saiki dur munia. Wani suwek ngunekke bapak meneh tak laban cangkemmu. Ning ngono kowe arep wani karo Pendeta Durna. Lah kok dadi alon bane momongan iki. Sing seru kaya mau. Monggo aku rene iki ngret wadya bolos gelar papan. Ngret wadya bolos gelar papan lho Bagong. Kalau telokan kae. Deloken. Lah sing tak ndel-ndel iki meng Kurawa. Kurawa ki apa? Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi kowe kok digawa-gawa wae. Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi, anak dewa padake. Arep kowe ngrit wadya bola, arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadya balem klebu kowe kuwi Durna. Ora minggat kok kene kadublak tuh. Bagong. Petruk iki Bagong. Alah. Gong. Ngrepot ae senengane iki. Kok kusen, Truk? Engko sik kene pindah rene sik. Ora ding ning kene wae, Ding. Wis ning kene wae. Ya ora ditapuk dadane, Truk. Sesek aku kuwi.
Ayo salah ra tangi-tangi kowe ngopo? Lara ndase mumet. Bar nyundul sengkune ndasku mumet e, Truk. Ayo engko dipriksake. Gareng Petruk Bagong mangsa borong lehmu arep ngundurke lehmu arep budidaya mangsa borong. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing ngaradan. Sendika Pak, siap nek aku mono mau ora melu-melu perkara iki kok. Mau tak tinggal turu nek aku kok. Aku kan ora ngerti apa-apa. Nggih, sendika Pak. Gampil aman wae. Wes gak kono mlebu wae Pak, aku selak pengen nonton limbukan aku. Selak pengen gara-gara. Wis dadak ngliwati limbukan barang lho iki engko. Selak pengen ngomong akeh-akeh. Iya. Heeh. Umpama cara ratu ngono, aku arep kundur kraton. Alah gayane. Arep kundur kedaton. Nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh nggih. Terus ngersake diringi napa niki? Diringi ambulan. Ora ngawur lho Pak. Hus. Senengane kok. Ora. Diringi nganggo ladrang irang. Terus dibacutke ning slepek irang. Oh nggih, siap. Siap nek ngono siap Pak. Monggo kanca-kanca perngawit karang kadempel. Nah, piye? Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Dipun lajengaken srepet ireng monggo buka bunang Pak Jegu.
Gosek ya anak ya iya. Oh, ana sing lewat dalane ana sing langsung mak penculutmu ka. Ya ora dadi ngapa iya. Ya puji syukur konjo ngersane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dene awak dhewe malam ini sowan endi, Mak? Ini sowan teng desa Prangwedanan Patarana Banguntapan Bantul. Oh iya. Nang Prangwedanan Patarana, heeh. Sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ning kene ya nduk ya iya, Mak. Mula iki ya sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik Kabupaten Bantul. Terus Bapak Lurah Patarana, Bapak Prastawa. Sinten? Bapak Teguh Setiawan. Leres ta niki? Oh, jeng, engko ndak kleru meneh. Iya, aku ki kadang nek maca tulisan ki sok tulisane sok pindah dhewe. Iya. Sok pindah ning dhuwur, sok pindah ning ngisor ngono. Ya sok genti-genti. Iya ora apa-apa, sesuk dipriksake matane iki, matamu kuwi. Karo iya, sesuk dianggo kacamata. Ora sah, isih sehat aku ki, isih. Isih soalé nek nganggo kacamata kok ndak tambah bagus. Ora nek tambah bagus tambah gilani, Mak. Ora apa-apa aku ya seneng kok aku nek dunekke gilane iki. Aku nek dunekke bagus malah isin. Iya. Ter bengi iki ngopo? Iki bengi iki acarane memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Ngono, Mak. Lan merti dusun karo merti dusun. Karo merti dusun. Yo. Terus tujuane merti dusun kuwi mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis paring rejeki lan keselamatan. Yo, banjur. Terus karo apa to jenenge? Nglestarekake budaya lan tradisi leluhur ya kaya sing dikandhake ning ngarep. Ning nggon anu mau Semar wis akeh banget omongan. Kiyaine wis omong akeh mau. Iya. Terus apa jenenge nguatake tali kekeluargaan dan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kaya ta. Kaya apa? Kaya upacara adat, gotong royong, kerja bakti, kerja sama, kerja kelompok. Kuwi lak sekolahan nek kerja kelompok. Oh iya, Ding. Terus apa jenenge? Tujuan utamane ya ana iki, tujuan utamane merti dusun. Tujuan utamane ya kuwi masyarakat ngaturake puja lan puji syukur dumateng Gusti Ingkang Maha Kuwasa awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi. Kadosta rejeki keselamatan lan katentreman padha sing ning dhuwur iki mau ya.
banjur anune pandonga lan panyunanan kanggo keslametane. Heeh, kuwi ya aja nganti lali. Iya. Gek ora mak, ki selak ana bintang tamune. Hak apa? Heeh. Hak ya? Heeh. Ya gek ora gek cepet. Gek diwaca. Weh, iya ding. Saliyane wujud rasa syukur pahargyan desa iki uga minangka pandonga lan panyunan supaya warga desa diparingi keselamatan, terus diparingi katentreman, diparingi apa jenenge rezeki ingkang kathah, diparingi keselamatan meneh ben saya selamat meneh. Iya. Terus diparingi katentreman meneh saka kabeh ancaman dan bencana. Soale katentreman kuwi akeh. Kaya to wahyu. Wahyu katentreman. Iya. Heeh, terus Kiyo bengi iki dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Ana bintang tamune ya kuwi Mbah Baut karo kalih nganu Mbak Mur. Lho, kok Mur ki piye? Lah nek ana baute mesti ana mure. Ya ora ngono. Karo Mbak Niken Sarinten. Iya, diaturi munggah panggung. Ora sah. Ben udut wae. Ya ora ngono kuwi, Mak. Jenenge bintang tamu ya diaturke minggah panggung. Heeh. Monggo kanca-kanca kula nderek spote ajeng napa monggo nderek kanca-kanca. Alah. Monggo Mbah Baut kalih Mbak Niken. Alhamdulillah. Antenane ke urung rampung isih. Nah, oke. Asik. Isih, Mbah. Tesih lho. Rangane dibopong barang urung mandeg. Kula nggih Mas Wahyu. Matur sembah nuwun, kula nyuwun tepukipun. Apa-apa ki kari. Gila kepit. Kari sapa sing maju? Genti jenengan. Tesih wingi, Mbah. Kok malah dahar pisan ki ngopo? Yo jaim. Urung rampung meneh. Rampungnya kudu kepiye?
anu Pak. Ketoke kudu ora sajene. diharapkan awake dhewe Bu. Ayo mulih wae Bu. Ora wis gawa urung ke mau, sangune ki mau. Oh, iya. Nek urung di ngono iki Oh. sangu. Nah, nek ora ngono ora mandeg. Kepiye carane? Keri ora? Mbah, kedah rata, Mbah. Hah? Kedah rata. Wah, lah niku rata. Lah nek siji yo, Wah, rampunge iki, Pak. siji sing mandek siji, Mbah. Zaman nom-nom aku biyen joinan nganti gor karo Oman Gabus. Heeh. Urung mandeg, Pak. Pak, Kudu rata, Mbah. sangu, Pak, sangu. Elah. Mbah. Nek kok sik ngene, wiyaga ki purbawasisane ning Dalang. Nah, Oh iya. heeh. Anggere ngene ya. Mandek. anu Mas Dalang Amit Sewu. Nggih. Niki nggih jenengan Amit. tulung jenengan dek. Oh, nggih, gampil. Ayo kendange meneh. Siap. Niki saya enten-enten niki. Purbawasisa niki. Lah ya kena dienggo kamar mandi umum. Nah, lah niku malah iso ngilangi kencing batu. Anu nyuwun tulung jenengan Oke. Tolong jenengan dek. dek. Disuwuk. Heh, heh. Oh. Kuncine ning dalang to 100.000 ngedek semene ban. Pertanyaane modar nek terus-terusan ngene iki. Aku mulai arep nggawa apa iki nek cara-carane ngene. Piye wong jeneng Jerbasuki mawa biya, Bu? Apa-apa iki sing ora diragati ora nang hasile. Jenenge bagi masalah kita ya. Jerbasuki mawa Panas nih masalah ya. Alhamdulillah wilujeng dalu. Tulung dalu. Mbak Cange, Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Niken kali Mbah Baut. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Pokoknya kula ndonga rina kelawan wengi kapan aku pinanggih karo Mas Gading Pawukir. Kepiye, Pak? Tidak ada kata-kata. Kok tidak ada kata-kata? Saking lek undung wis kehabisan kata-kata. Alhamdulillah sampun kelampahan pinanggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mas Gading. Mugi pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Nggih. Sedaya ugi katur warga masyarakat wonten ing Prang Wedanan. Prang Wedanan Potorono Bantul Bangun Tapan Bantul. Prang Wedanan Potorono Bangun Tapan Kalau ngapal Bantul. kene omah Prang Wedanan Potorokok. Potorono ki nggone dhewe kono. Mbang Turi ning kono kan jenenge Potorokok dadi niku Potorokok. Sowan mriki kanthi adicara Merti Dusun nggih Mas Gading. Alhamdulillah. Merti Dusun saha memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY tingkat Kabupaten Bantul. Oh, memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan. Wah, berarti kita ikut istimewa. Ikut istimewa seperti Yogyakarta. Iya, Sing nggih. disuwun sedaya lancar kalis ing sambigala. Nderek srawung wonten mriki, ugi nderek gladi Mas Gading, Mas Dalang, mugi lancar sedayanipun. Amin. Dawuh menapa pun timbali mriki Mas Gading, wau tulene kula dadi uduniken ning Bumur. Nah, niki Mbah Baut ki kula Bumur. Nggih. Leres nek ora nek Baut ki kudune enek Mure. Mure. Nah. Lah ning yo Ngapa? mosok baut
Baute semene mures. Mure 12 lho pragur ngobyeng ngene iki. Kene iki baut ukuran 8 malah mure kok ukuran 12 ya iku ngobyeng. Lho kan sing ngendika Mas Dalang. Yo kudune iki lho mosok lah paling ora kaya sing Sing endi? Sing apa? arep dadi apa sih baut kene? Wis rasah banding-bandingke, rasah bedak-bedake. Sing jenenge bojomu kaya ngene biyen katon apa, saiki katon apa? Jeru iki. Lah ya jeru Angger sing ngene iki glek. Kudune wis tuwa wis sepuh ki menep. Ayo delok-delok. Mbak Baut, Dalem. biasane bos kabeh ngagem sik Hello Kitty. Anu iki Hello Kitty nembe piknik. Oh, tak kira terus diagem Mbak Niken. Hei, Non. yakin jenengan mesti lewat pas mepe, yakin. Niku turan, bes kap dijaitke. Oh alah. Lah rak ngono tak kira Lah kok lewat kok lho kok gedene semono ning Hello Kitty. kok perso lho. Sing siji niku Hello Kitty, sing siji SpongeBob. Nggih. Kok Lah perso, eman-eman Mas Dalang? karang turang nggih bes kap nyo jaitno. Kudune Hello Kitty di hatiku malah di Kok perso lho Mas Dalang iki? Paling yo pasti tak ngendino ngerti tak pepe kae lho Bu. Lah ya spray Oh, kula. Dadi kula nggih. nggo teng kamar. Saking bojo kula niki kula kandhani ngeyel. Pripun? Ngeyel Lah pripun? mulakno niku wau. Sing jenenge Amit Sewu Budaya ngene iki nguri-uri budaya Nggih, Jawa. nggih. Merajake warga masyarakat Karang Wedanan. Perang wedanan. Seru, Gusti kleru, nyuwun mantep. pangapunten. Nggih. Perang Perang Wedanan. Perang Nah, Wedanan, nggih. kepiye carane ki mrajake ki ya nyandang nganggo lho sing leb-leb nganggo iwik-iwik ngene iki. Lah kok jenengan nganti Pak Dalang we ngendika biasane nganggo Hello Kitty kok saiki nganggo kaya ngene. Mbok ganti lho Pak sing besus. Aku nampa isin malah arep ganti raiku kok. Nek gur klambiku ora ngisi-ngisi ki raiku malah. Arep ganti malah angel ya aja ngono to Bu. Kabeh ku yo sing penting kan pas dinggo. Oh ngono. Umpama iki bahane gur murah. Iya. Tur yo alhamdulillah aku sing iso ningkatke derajate si spray. Oh. Sing selama iki gur ning tempat tidur. Terkurung ya. Mentok gur di PP, ora tau ngerti ngendi-endi. Heeh, saiki. Melu bawa tekan ngendi-endi. Iya. Lho, iso dipirsani biaya akeh. Oh, Lho. iya. Terus rego spray biasane gur swidak 80 ning 150. Iya. Melu baut 4 yuta. Oh. Ngono Napa kuwi. 4 yuta Mas? 4 yuta. Rencana ning napa enten rapat melih menapa mboten kula ya mboten dong. Kan sedaya niku penting enten rencana, masalah hasilnya ya. Iki kula nuwun Mas Dalang, Nggih. katur Bapak Ibu tamu undangan Nggih, ingkang kawula kula hormati. nuwun, Bapak. Mbok bilih pun tenggani tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Dukuh, tokoh masyarakat. Sedaya mawon. Nggih, kula Kula nuwun. nuwun nggih. Nggih. Dawuh Nggih, menapa? kedam niki nembe nilai enten pamundutan apa mboten? Wah, lah niki pun enten sik. Kula tenggo. Anu niki. Menapa? Anu. WA. Oh, wah, Pak. Oh, wah. nggih niki nggih matur nuwun saking sinten? Lho, piye to iki? Wah, iki golek masalah sih wah iki. Niki pamundutan. Nah, Golek niki masalah pamundutan diserat monggo. Kadung tresno saking Wawa Didi. Ya, niki sampun kepareng nyawer 100.000. Alhamdulillah. Derek bingah. Masuk teng rekening mriku. Ah, mboten ngertos rekening pundi niki. Mriku mawon gen kula mboten saged dilebeti. Lah rekeningmu apa, Pak? Rekening listrik ler mleboke kepiye? Pun niku mawon. Ya mangke kula diparingi pinten-pinten kula nggih bayar listrik aku. Top up pulsa listrik. Ngono Nggih kula saking aman. sinten menika? Menika saking Wawa Didi. Ya. Oh. Wawa Didi. Nggih. Wah. Kadung Wawa tresno. Didi Kadung Tresno. Nggih. Lajeng Nggih, sinten pun- malih? Pun telas. Oh nggih Ming pun. sitok Nggih namung setunggal. Nggih anu niki mangke rak dugi jam 1/2 to. Nggih niku anu dintosi mawon sing niku dinyanyake mangke 1/2 mawon. Oh, ya Dadi ngaten mawon dipaske napa-napa. mawon. Ora, ya tegese caos Nggih, iki yo panglipun. ngene Nggih. Bu. Sudah ada permintaan satu lagu. Ya, Nggih. iku diaturke. Kadung Tresno. Nggih, yo sadurunge minangkani pamundutan Nggih. lagun Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ngersakaken lagun. Nggih, Ini kan ngersakaken lagi lagun. komunikasi sekeco. Nggih. Leres, leres, Nggih, anu, leres. Laginipun menapa? Nah, santai mawon los niki nggih. Anu Kok lenggahi ya ning kono ki kepiye to, Pak?
Nggih, anu mbok pilih ngersaken lagu. Dawuh, Mboten Mbak. kedah peparing, kula enten iki pun sampun kapurba. Los mawon nggih, pokoke lagune napa jenengan ngendika syukur sing kula mboten saged. Kula saged tendho kali rencang-rencang. Nggih. Lagunipun menapa? Sarung jagung. Sarung jagung. Pun serat sarung jagung. Kadung Bapak, tresno sarung jagung. Bapak ngan rembakan rumiyin, Pak. Nggih. Yo. Nggih, santai mawon iki. Dangu nek piye ngene iki ora cekat-ceket. Waduh, Ibu. Napa? Bajing loncat ki ngematno aku. Bajing loncat. Kudune yen anu ningali mriko to Pak mboten nggih bajing. Lah kula sebagai yang di depannya. Begitu mendengar bajing itu lir, Pak. Sanes bajing niki truwelu, Pak. J, ya Pak, sing pas jumbuh kalian swasana. Perjuangan, nggih. Sing perjuangan. Eneng Sriuning, eneng Caping Gunung. Kuwi padha-padha Nggih. lagon perjuangan. Niki capek gunung riyen mawon. Oh, Malah nggih. jos. Nggih. Nggih. Caping gunung. Capek gunung. Pun bawani Bawani. lajeng sak mangke minangkani pamundutan. Nggih. Pak Geter pun Pak tinting Geter, nggih. nggih. Bawa Pak bawa. Iya. Dicocoke karo ngene Pak Geter. Nggih dicocoke. Tenggane Pak Kis. Pak Keswan, ora gur kes tok. Apa wis wanen to? Urung kok. Kono. Pak Keswan ki asmane lengkap. Oh tak kira Kis wanen. Keswanen sembrana. Saben Bengi nyawa kowe ku ngiringi aku apa latihan? Lambeku nganti kewer-kewer. Oh. Fokus lho, fokus. Rasa gatekke liyane, fokus ning kendang Mas Pakyu. Set. Yen memajang Amung karo jano. Oi. Kowe bebu sajak narek tenah aku meneh iki. Janur. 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 Aku ning. Iya. Mumpul Pak, mumpul. Mumpul lah. Ngenteni kono kok. Ayo. Umbulase kuning. Oh, klawe-klawe kurang ajar ngono iki. Lah kono wis klawe ngono tak tutuk jebule kukur-kukure. Asem. Pasang. Lho, tenan to. Tenan to. Kecolongan to. Ketoke ngono ora jentel nyolong. Mbok yo Kudu sing fokus. Kembang wae weton. Nah, neng ini kan kompak. Kuno. Ho ho ho. Nek wis bub ki posisi. Aning mosok nyetop posisi ngene. Yo. Yat. Mumbul. Gosek kono tengere ya. Gur kalah skor Pak, kowe iki gur diagak-agak ngono kok ora tau Monggo bener. tenan. Entuk mung lebokke karo musik ora tau bener. Lah wis arep tak lebokke kono krung mengko. Aku sareng lebokke kono-kono dibuka. Kula kono rak dadi teladan istri yang baik. Kudu apa-apa ki dipersani, dihayati. Kowe ngemati kono, aku ngemati kono. Ki ngomongi. Wong sing jengleng Kowe ngode. Pacita. Perangi. Perangi. Kur ngene iki. Sarevi. Yo.
Aku kira arep njukuk wedangmu ya, Kis. Iki perang. Masa perangnya gurmak plek. Ya ora, baleni. Pak Citra. Yo. Sido perang ora jare Pak. Lah masalah ya apa? Lah wong rumah tangga apik-apik kok kondo perang. Lah kula niku bebojoan rukun kok kan perang. Lah malah kondo perang. Damai itu indah. Nah, lah wong rumah tangga sakinah kok kon perang. Sing digoleki iki rukun, Perdamaian, rukun perdamaian. Ora sanggup perang kadang ngomong mau apike kaya ngene kok. Kaya kembrukan Kolonjono. Teng celekit, Pak. Aku ki ora ngira lumur tuwa-tuwa rezekiku jan teplak. No problem. Padahal dekno menyedak wis dikeplak ra iku. Lah ya kuwi. Iki keneng bedak tadi. Keneng bedak dadi pucet. Amit sewu, Pak. Amit tutuke jenengan iki keneng bedak dadi pucet. Ya men ketok abang. Ini men ketok abang, men ojo ketok nganggo bedak. Nah. Sik Amit. Nah, ngeten lak ketinggal merah nggih Mas. Jan sip tenan. Jan. Pahit dah. Pahit. Panas. Nek ora banget di parasetamol bae. Nek banget ya diobatke. Iki nganu Pak cakepan. Oh, matur nuwun, lagi iki kowe ngelem cakep karo aku, biasane ngunek-unekke. Cakepan ki tegese lirik. Aja gur tak lirik, nggo ramat pentrel ngono ya. Kata-kata. Rasah kakean kata-kata, ayo nembang tak kandhani. Panas. Udan. Mas janjine kapiye aja ngesok-esok aja mepet-mepet ora Parian. Oh parian persiapan pegang mic berarti parian niki sinden sinden saking pundi Mas Dalang sing pojok mriko ben mriki sing mriki mumet oh saking ibu saking anu bintang warga laras. Kunci. Wah niki Bu Pras. Bu Pras. Bu Pras TV kok Pras. Malah Pras. Monggo Bu, parian. Ya, saya bintangnya warga laras. Iya, luar biasa. Aduh. Ini bintang warga laras, ini bintang gubuk penceng, Bu ya. Ya monggo Bu Pras. Nah. Monggo niki ajeng Desane Prambanan. Perang wedanan Bu kok Prambanan. Ning pasar Prambanan. Nggih. Dodolan apem. Alah nanti kok dodolan apem. Duwene mung gari kuwi le. Anu kuwi ora payu-payu. ning Gosong apa ora? Anu ampun mentengah-mentengah le dodol nek ning kepidak turis apeme nggih. Mangke ora kalap mangke. Apeme kepidak turis. Lajeng pripun Bu? Nggih, mugi dusun Prang Wedanan tansah ayem tentrem. Amin. Khusus kagem dusun mriki kepengin ayem tentrem monggo sami dodolan apem nggih. Ora iki gur kata-kata. Saged ayem tentrem. Nah, Geser. Iya, Mbak. Ana macan. Waduh. Lah, ndi to? Iki kucing nok Kucing nok dumacan. Gur nyenil Gur macan kok gur cilik kaya ngene. apa macan angop. Heeh, iki balene nok iki macane angop. Ayo no macan. Nesu karo babi. Alah. Nesu karo babi. Iki Sing penting pas to. pas. Nggere pas ki kepenak apa-apa. Nah, nggih cukup masalah Nah, pas nggih. iku. Ora kaya mur karo baute mau. Lalu mangke saged kula ngan kok.
Saged disisetke kok. Nah, Saged to? Saged. Wah, Saged. nggih. Kula elas. Nggih. Tak luluh las. Terus ayo Mbak. Mugi warga prangwedanan binerkahan Gusti. Amin. Lho, ketoke ning macan perang rubabi. Jebule malah iso akeh rejeki. Nggih. Alhamdulillah. Nah, jenengan gadah macan mboten? Nggih, kan. Oh, mboten nggih pun. Udu Pak, beda-beda nek paekan. Ayo Mbak. Neng jaratan Wah, pun dek ruah kula niku le teng jaratan niku nyekar. Kosek to kata-katane. nyekar simbah Ulah cilaka ki ndak aku sing disekar tintekane. Simbae lho simbae. Oh, tak kira Terus ki aku. mugi desa prangwedanan tansah gemah-ripah. amin. Ya aja lali karo leluhur ben gemah ripah. Amin. Kala-kala ki ya nyekar kirim donga nggih. Monggo. Ayo, Nak. Nah, jenengan ajeng titip napa nyekar piyambak. Bu guru. Beda-beda. Oh nggih. Bu guru. Bu guru. Oh Bu Guru. Ya. Nggih. Bu guru niku. Pahlawan tanpa tanding. Nggih. Kok malah buku. Bu Guru saru. Oh, ora sida. Ora sida ya. Monggo. Ayo dolanan Ayo. Dolanan apa? ning isor wit sukun. Wah, Apa kuwi? wah wingi dolanan sorwet sukun ketiban sing mateng ora kalap raiku kok. Wah jumuan surat remuk raiku ketiban sukun mateng. Ayo, Mbak. Mugi warga prangwedanan tansah sayuk rukun. Amin. Ya geser. Iki Nak, yuk. mantep iki sukune. Ngarepan lho Bu, ngarepan kan duwe sukun gede. Ini bukan soal suku. Iya iya iya. Ini sudah beda lagi. Oh iya iya iya. Ayo, Nok. Ayo. Numpak sedan. Numpak Numpak sedan. Lah iso diganti ora aja sedan ya iso. Apa? Lah padha le mburine padha le an kok. Sing penting kan tibokan. An nggih. Berarti apa, Pak? Numpak kiswan. Ora apa-apa. Kuwi ya iso. Jadi kan kiswan ki numpak sedan, ngono lho. Dadi ki ora cukup. Dirimo numpak kiswan. Ini bukan masalah Mas Keswan, ini terus? bab kendaraan. Oh iya iya iya. Buat kendaraan. Dan ning kiswan yo kendaraane kene lho. Kan maksudnya ki yo numpak Keswan kiswan. numpak sedan. Iya. Oh. Nah. Terus numpak aku. Lah. Kok saya jero iki Anu disensor ya, Mas. Pokoknya nenggon YouTube kuwi streamingnya di kurus. Wah nek iso malah diperjelas Mas. Ayo terus. Keswan numpak sedan. Apa sedane mah? Keswan numpak sedan. Oh, Pak Keswan. Pak Keswan numpak sedan. Terus Ben numpak numpak apa aku. potheke dhewe? Kepiye to Keswan numpak Pak sedan, sedan. terus numpak aku. Aku Lah kowe ku melu numpak apa? Aku melu numpak. Terus macet. Oh, dadi wong loro numpak sedan kabeh. Lah mbok aku dijak no, tak melu numpak. Ora derep parian pi ruwet iki. Keluarga parian pi nganti omahku numpak sedan kabeh. Lah beganti tuku trontrong apa ngono men ora susukan. Sik, terus ke, ayo no. Terus numpak aku. Iya neh iya. Mugi dusun prangwedanan tansaya maju. Amin. Tigone yo apik to. Apik. Ayo Mbak Orisa numpak apa? Ayo no. Songkro kali. Aku dolan Oh, dolan. Lah nggire mulih ya nek dolan ya. karo dirimu. Wah, rasa buka wadi. Lah wingi kalau dolan Dolan beda nggon kur anan kok cerita. Apa-apa mentok ya kur video truk. Video call. Video truk ya apa? Ora ketok gede video call tak kon ganti video truk dadi lho semono gedene. Call lho Pak, video Ya iya, call. video truk nih. Ayo terus Aku kena. dolan karo dirimu. mugi warga prangwedanan tentrem rahayu. Amin. Sedaya sampun paring. Sampun Nggih, nggih. sak meniki nganu Mbah Baut nggih.
Parian. Iya, Pak. Oh, wakil parian. Sik man kowe pucet, wis luntrung kabeh. Ora dong parian mboten dong niki parian apa? Mboten dong. Mangan mihun. Kok ora tibokan? Ora apa-apa. Karo gereh. Terus Mugi benjang bersih dusun ditimbali meneh. Anti lek muni mihun rekoco pola bihun. Ingkang baken sedaya parian kasembadan mugi-mugi katur warga masyarakat mriki Nggih. lancar gangsar panjang umur subur makmur Amin. ayem tentrem Amin. lan lancar rezekinipun mekaten nggih Mas Dalang Nggih. pun lajengaken Nggih, nggih dilajengaken. panas Udan panas aling-aling capek gunung misawa capek sik kosek ora kaya biasa kosek anu apa garonge gerong kok gerong Pak gerong Kita ora tau misoa. Kaune mie godhog dadi judeg. misawa capek gunung ya lah ya Mas ya lah ya Mas ya Mas gading Njaluk ngombe. iku dadi tengkutut manggup pinter ndagel ya Mas gading Kreatif kok, kreatif. ya lah ya Mas mane man inu mane Banyu bene Katampio langgamipun caping gunung bismillah pun awiti monggo buka mriki napa mriku Wah, lek buka yo kon jero wae saru buka ning kene kok. buka ki tegese buka celuk apa buka biasane bonang apa kendang Apa marem wingi tak nek apa-apa kowe ora kolak karo dawet ora lem buka ki. Ki arep buka bonang lu pramawak-mawak kaya. Ah. iki lagu Pak gending-gending Yo. garapane luar biasa Aku anti tak kira pun rampung kula nganti ngene Rampung. Dereng wae kan. Garapang. Nggih. garapang Garapang. Nggih. Garapang. Caping gunung sampun. Caping gunung sampun. Nggih. Ibu yu cange. Nggih, sampun. Nggih. Terus enten apa meneh to niki mau Niku niki? wau. niki wae wonten kadung Kadung tresno Terus enten sarung Sarung jagung sarung jagung, bajing loncat, Bajing bajing loncat. loncat Nggih. nggih ajeng sing pundi riyen. Derek. Derek. Waduh ampun derek kula urip kula niku pun rekoso. Malah ajeng derek kula. maksudnya derek ki manut Manut, Mbak nggih. biasane dikancani karo Mbak Sinden Oh, Nggih dikancani no. nah nggih soalnya nek bab nyanyi kula kalih bojo kula niku tesih ngangsu kawruh kalih menika dadi jos luar biasa ini Nggih. ada yang masih di Institut Seni Indonesia Nggih. ada yang sudah jadi dosen Alhamdulillah. dan luar biasa dadi sing ngangsu kawruh Pak Neng sing bangku sekolah. Nek niki pun lulus kabeh niki. Oh, napa, Pun? Pun. Oh, udah. Kula sing tesih teng institut. Oh, Mas Dalang Nggih. tasih di Institut Seni Nggih. Indonesia. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi lancar gangsar sedayanipun. Nggih. Amin. Amin. Mbak, Niki sinten kula iki? Sik, sinten badhe. nggih? Derek, sik pundi? Sinten manut? Mbak Orisa no. Oh, nggih. iya. Urut. Urut. Mbak Risa.
Sampun ngoten niku lho. Sae. Niki sinten, Mbak? Bojo sik tak omongke kae ning Oh. sertifikat papat wis tak gowo kabeh. Oh ngono. Tak omongke Lah sertifikat. jenengan ki entuk bojo kok ngono ki nang endi? Ya gur kepepet mergo sertifikat kuwi mang. Oh ngono. Wis tak gowo. Untung aku kira krungu lho, belas wis dadi. Tenang pikir aku kira krungu belas. Mboten panjenengan nika nggih ganteng, nggih. Ki- Lucu ngoten lho. Menggemaskan to, Nok. Rambute jewiwik ngoten lho. Jewiwik iki gur sing ketok no. Lho, sing ora ketok. Sing ora ketok lho. Ora mung jewiwik, jewuwuk. Sing ora Kacang Mas. Kakang Mas ora Tapi kacang. kaya kacang atom e. Nyanggonen wedangan ya. Masakan go wedangan. Ya, kacang atom Amit ini nggih, Mbak, genah. amit nggih, Mbak. Anggere geleman iki genah, kacang atom rasa kapur barus nyo, tekno nyo. Nganti sengak ya, anggere kono kacang atom. Iki kapur baruse ya no iki. Oh, ngoten. Ya ngene iki no pahamu ya saya tuwa ya. Lah ya umum. Sing rukun nggih, Mbak. Walah kali tak rukun. tiket. Sing dijaluk ya rukun. Tapi yo ngapurane nek ora kowe tak weling rukun kuwi aku tak kudu rukun. Sementara iki aku karo awakmu pisah ranjang. Pisah ranjang. Kurane kan Walah. iki. Lah napa? Ranjange kur cilik ora cukup ya aku ning isor, dekne ning dhuwur. Ora ning masalah ki ora gur pisah ranjange kan kur cilik napa Kowe ora pisah ranjang, pisah le turu. Ya ranjangan yang ku turu. Sek Mbak mbok di nggokke wae Mbak aku wedi lho. Lah kaya jenglot. Lho, Iki kudu jenglot ning boneka arwah. Sing kene tak benake ya Mbah. Plek ngono no, plek ngono no. Kene iki. Gusti nggo dolanan. Amit-amit santai wae. Los, ora masalah. Nyontekno ora masalah. Mboten sengaja lah lek ngendelepke ki angel gek terus tak. Heeh, karena angel ngendelepke ya kudu dingenekno iki. heeh. Nek aku kan tak tutuk. Ora aku takon gesek. Mbak Orisa, Ya dalam saos panglipur. Saos panglipur. Kagem warga masyarakat Perang Wedanan. Daya mawon arep ngaturke lagu sik endi sing dikersake wau. Nggih. Menika minangkani pamunten sing pundi Mas Gading? Lho, nah kula nderek jenengan ya, Mbak. Nah, Nggih, Gading ajeng derek sarung jenengan. jagung. Wau nderek kula gek kula mboten sagah gek seniki ajeng derek jenengan. Heeh. Monggo niku. Nggih sing sikek wau napa kadung tresno. Oh, kadung. Oh, kadung Tresno riyen. Nggih. Aku Siap. seneng karo Mbak Orisa lho. Lah pripun? Ya ini kan renyah. Renyah dadi. Renyah. Renyah. Maksudnya? Renyah kepiye? Renyah ki panganan ka lho, Pak ya, dipangan renyah. Ora lho ngono. maksudku ning ndika. Ya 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 ya. Oh ya ya ya. Renyah. Renyah kepiye Mbak Nika? Ngene. Kepiye le ngaran? Sumeh, grapyak. Nah, grapyak. Grapyak kok. Grapyak kok dikira resan digrapyak. Grapyak Oh kayak. iya, Sumeh. Nah, sumeh. Anu apa kuwi grapyak. Nah iya, Ya ya kuwi ini. mau. Kok renyah kaya arep dipangan ngono wae. Ya renyah ki Ora tegese. kowe mosok aku mangan kowe. Nek dak kabare. Lah kok renyah kuwi mau? Lah nek genah mangan mono, lah nek ora dadi kabar. Ora kudu timbul masalah. Engko dadi haok. Buak. Haok. Ayeuna. Nggih. Kadung tresno. Aku tak Rina wangi dadi ati aku pengen ora no iki tegese nek nyanyi kan ning panggung biasane kene sing nembang, Oh, gak aku sing video klip. Dadi Wah, wingi video klip melangi telakku. Klipe ki mandek ning kene iki, aku ora video klip video. Liyane aku, klip iki manancep ning kene iki mah mutar aku. video klip ki awake dhewe iki cara-carane roman. peragaan iki lho. Mane Rina wengi dadi ati. Ora iso aku nih. Rina wengi. Dadi ati. kepiye ki Mbak Nikan Wis kowe karo aku wae iki kono sing nembang. Ayo Lama. teruske. Ora arep menikmati sedilo. Terus ya nono. kene ngancani aku. Mbak tak sileh sikek ya Ya Mbak. kono no bojoku ki gaden tak burke.
Ora apa-apa. Dibur kowe ora mergo ora seneng. Lah terus? Kangelan nebus barang antik iki larang tak kandhani mangsane kok. Ya Dik ya. Nggih Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang. Dalem Kang Mas. Oh kono to. Aku ki lagi rumin. Oh Roman. Kang Mas. Menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula Kang Mas? Aku tresno marang sliramu. Saestu Kang Mas? Iya. Saestu. Saestu Kang Mas. Kula jek Kang Mas. Ihi. Tak suwek lambimu kok. Lah kon Aku ki tak romanse. jare nek wong wedok ki ngombyongi sing lanang. Lah delok-delok kacak sengak ngono kok ya. Rasa rungokke. Masa rungokke Masa. padune cemburu. Yo kena, angel golek sing ngene iki. Lho resiko di bojo bagus sing ngene iki kandhane. Tanpa dahar, tanpa nendra. Kang Mas, Piye diajeng? Kang Mas. Kula nyuwun dipangku terus dipuk-puk Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas. Mbak. Lah kualik. Kualik to ki? Kualik. Kualik. Wong kualik ki yo murup kok ora masalah kok. Kecuali nek kualik ora murup ki yo diwalik meneh. Wong diwalik kualik yo. Mas, kula njaluk dipangku terus dipuk-puk. Wis salin perkara. Aku wis pengen rungu kabar ki jare Keswan asam urate munggah. Wih. Geger aku geger. Ora melu-melu memes. Ora melu-melu. Apa? Kowe iku remangsamu ki men ora urusanku. Ora urusan. Ora bunga. Wong ya padha kok lembut dolan. Wis. Ben, wong senengane delok malah rene iki ngopo to ya? Malah disampluk bojone Keswan aku ngajur iki. Tekan kene. Ora apa-apa. Ketoke golek tameng malah dadi geger. Delok-delok. Iya ya jebul apa-apa ki ya kudupan ku papat. Nah iya. Aku tak ning kene. Tak gandrungan sik. Dilit ya Mbak, dilit banget. Iya nok, supaya ya ora apa-apa. Wah. Aja nek suwe. Rada angel. Tak ngasuse aku. Ngopi sik. Kayung yon marang slirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung Kuwi bakul jeruk apa? Jeruk Ati kebak jeruan. Taruh tune iki kene lho Mas. Kaya entrung e. Kene lho jero ati iki kene. Sampean ki ora tanggap. Wah. Ati iki ning kene. Lho ora mesti wingi bakul sate kayak atine ning meja disunduki kok. Jenengan mireng ora? Mas Dalang ngendika piye? Mbah jeruk mlah kaya entrung jare. Jenengan dilokke kados entrung. Ya pancen entrung urung kabeh seneng. Oh. Ning entenono sedhela meneh entrung ki bakal dadi kupu. Ora tanggo mancing sik kok. Tak subuh tanggo mancing sik. Rum sida dadi kupu. Kalamat. Innalillahi. Ketoke arep dienggo mancing ki malah entrunge bosok ketoke. Sisan diatur yang entrung. Niku sanes entrung Mas Dalang. Napa? Uret. Aja maitu uret paring remjuk nerak uret ya alum kok mangsane ya Dik ya. Rasa rungono swara tangga. Sing penting awake dhewe. Kene yo. Terusno cai. Tansah kumawange netra jero ati kadung tresno Lakon aku dadi Sartiya. tan liya amung sliramu sapa kuwi Kelakon dadi apa, Mbah? Sartiya? Satria. Toprak lho aku dadi Bambangan Sartiya. Weh, kuwi kleru no.
Wis ora apa-apa. Kuwi Mbak Nikan. Kleru ra kuwi mau. Lah, Anoman cangcut teman Kobong gede. Kobong gede. kaya ngono kok satriya. Liya delok-delok lakone kok lho. Iya, Dik. Sartiya. Sartiya. Wong ya sejak jumlah kurang tau dadi ketoprak. Dadi pisan yo seri yo kur. Dadi apa? Lutung. ayo. Ya berarti bener aku mau. Anak bojoku tak jakku melu bapak arep dadi apa Sartiya Satria. Satriya. Tekan Satriya. kono aku dine kostum nggon iki Mbah mangke. Lah jare aku Satria. Mangke jenengan Satria sakderenge malih Mbah. Dadi jenengan dadi lutung piye? Aduh, bojoku le wirang tenanan. Nganti tak undang-undange jebule aku kur dadi munyuk. Ya ora apa-apa, jeneng profesional nyambut gawe ya tenan. Ora apa-apa ya. Munyuk kok ngene iki ra ya iso iki. Jangan tentek. Golekane angel. Lah ketoke siji loro malah haus dhuwur ki ndak. Senentang-senting malah gler malah iki. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.